Semisal malih katur dhumateng Bapak Sugiyanto Sarjana Sosial ing sasana saha titi laksana sumangga katur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Nuwun kula nuwun wonten ngarsanipun para sesepuh, para pinisepuh ingkang satuhu pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pates pinundi saha kinabekten. Bajanipun para sarjana sujaning budi, para priagung pangemban pangembating praja satria negari minangka pandam-pandaming para dasih ingkang pantes tiladilada. Para kadang pamitran ingkang pantes sinudarsana, sumrambahipun dumateng saguing para tamu kakung semana putri ingkang minulya. Utaminipun dumateng panjenipun kadang besan sutresna nuninggih panjenipun Bapak Parjiyanto sakan Ibu Winarti ingkang dipun sepuhi panjenipun Bapak Suwarto ingkang pantes winantu sagunging pakurmatan. Kanthi adaping manah miwah ngaturaken sewa Pak Somo awit kula ing mriki matur wonten sapa panjenengan kula piniji minangka sulih sarta ing basa saking panjenipun Bapak Darwan sakan Ibu Daryanti kinenha ngaturaken menggah wigatos sing gati ing rikalenggahan enjang siang puniki. Saking para tamu ingkang minulya, eka sepisan panjenipun Bapak Darwan sekalian ngambali ngaturaken pambagya wilujeng saha ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan menggah karuan panjenengan sedaya. Haba bilih wonten ingkang dereng tangkep asta lumantar atur kula panjenenganipun nyuwun pangapunten. Atur kula ingkang nomor kalih wonten ing wekdal punika panjenipun Bapak Darwan sekalian ngatur rawuh dumateng panjenengan sedaya. Bilih panjenipun hanetepi salah satunggaling darmaning asepuh ngentasaken putra jalunipun nunggih pun bagus Rian Mukti Prasetyo eka sampun nglampahi ijab kabul kalian Rara Ayu Anggi Novitasari putra pawestri panjenipun Bapak Parjiyanto sekalian eka pidalem wonten ing Dukuh Menjing RT 3 RW Tunggal Desa Pandian, Kecamatan Ngemplak, Kabupaten Boyolali. Dene ijab kabul sampun kalampahan rikala dinten Minggu Surya kaping 11 Januari warsa kalih 26 watawis tabuh 8 enjing kanthi rahayu lujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Awit saking punika panjenipun Bapak Darwan sekalian nyuwun tambeng donga pangestu saking panjenengan sedaya mugi putra temanten kekalih pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala sehingga saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Saking para tamu ingkang minulya, kalaksananing bahagian saged kalampahan karana se pambiyantunipun para sanak kadang tangga tepalih saha sedaya para tamu ingkang sampun kepareng paring pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon saestu Bapak Darwan sekalian ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Eka pungkasan panjenipun Bapak Darwan sekalian nyuwun dumateng panjenengan sedaya mugi kersa lelenggahan sarta suka parisuka saha kersa angrahapi atur pasugatan eka sampun kaaturaken wonten ing ngarsa panjenengan sinambi mirsani saha midhangetaken lelagon saking grup Campursari DC Musik. Haba pilih agenipun Bapak Darwan sekalian hanampi karuan panjenengan kirang meranani wonten pegalih saestu panjenipun tansah nyuwun pangapunten. Saking kula hamba bilih agen kula matur wonten lepatipun
kirang tata basa saestu tansah nyuwun pangapunten. Panutuping atur billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.